Durna panalinganira lumacaring ratri denenggak jangganira oh lole Dek Patih blek gaduh manyar-manyar Dek Patih Hari Asangkuni nggih pripun Kakang Durna kula pun sami budal sampun wis do budal sampun kawit wau pun ket wau lumarang wonten wana Krendayana nggih sampun ampun kuatir Kurawa sedaya sampun sami budal nggih syukur yen ngaten syukur Dek Patih margi niki pancen mundi dawuh anak Prabu Duryudana supaya ngawat-awati putu kula Lesmana Mandra Kumara nggenipun badhe tapa wonten mana Krendayana gayuh wahyu ning ratu nggih ning jane wong tapa laku prihatin niku mboten diawat-awati lho lah kok niki dadak diawat-awati niku jenenge ora laku prihatin pun ta mang manut mawon Lesmana nika bocah sing manja sing sajeke uripe ora tau prihatin mula kudu diawat-awati yen ngono yen ana bebaya apa-apa Kurawa supaya padha sabiyantu pun monggo pun ta awake dhewe ya kudu melu ngawat-awati Dek Patih nggih kula manut mawon pun kula manut monggo diawat-awati Kakang Durna ayo Dek Patih ayo keprangguling mungsuh kabapak bawatnya bentar babakane ngaloko galadalah lagi wae mlebu ana ing alas Kendayana mentang kowe ganti wong adeg kaya ndo ora pangling Setyaki dasar Puranyata Kartomarmok parat jangkar nungkak krama babamu kowe nganti wadya bolos gelar sepapan ora urung mesti mung bakal bebutek banyu bening wah gedhe sujaramu ayo minggira aja ngalang-alangi ngerti yo aku lan Kurawa bakal ngawat-awati anakku Lesmana Mandra Kumara nggone tapa ning alas Krendayana kene baliyo ora gelem bali tak babati wadya balamu ngerti yo ning kene aku uga ngawat-awati angger sombong nggone tapa wah nunggal karep mula kowe wae sing sumingkir ngalau gelem sumingkir yen wis entek budine Setyaki babar ngopo ora minggat saka ngarep aku tebak dadamu kene marganing patimu Singalena Prating Lalis Kartomarma yo
sing tok jaluk. Bos, candak tuh. Apa-apa. Ujian. Jegal. Jar kowe. Waduh. Ujian. Foto sirahmu. Jong ikan. Ayo. Doi. Ya. Wah, sangu godhong. Udo, ayo. Udo iki. Wah, dan ampun. Ngantem mo. Waduh. Krocok gaman. Tibane tumbak. Modar kowe.
tibakno. Ulo. Kemudian. Pecah kula man. Edan. Ngapa? Mong Sastyaki. Wah, lah ya wis mundur. Kurawa ora tau iso menang nek kon musuh Setyaki. Mundur wae. Nggih, kula semangaken man. Ya. Waduh pecah kula man. Edian. Mungsuhe sapa kowe? Kok raimu nganti biru werem ngono. Nggih, mangsale Udawa. Udawa? Nggih, mundur. Kurawa niku mboten saged menang. Pun kula yakin niku. Sapa ya sing durung maju ya? Sapa ya? Dur Sasana. Man. Rene yo nggih. Kedawan. Nyantol nih, Man. Halo babu. Lo. Riolan. Karo apa? Maju perang. Mangsae sinten, Man? Setyaki. Wong cilik. Awake ora sepiro. Wani mboten. Kok muni nek awake cilik ora sepiro. Nggih kula kan nyatane mawon, Man. Nek kula nek kon maju nggih mboten saged menang, kan. Sinten boleh musuhe? Ana Udawa, Man. Iya. Musuh cah nekat. Wani ora? Mboten. Lah kowe iki wanine musuh sapa sih? Enten sik wedok mboten, Man. Nek enten ceweke kula wantun, Man. Estu niki. Nek cewek aku ya giyak-giyak. Aku ya gelem nek meng cewek kowe kok. Nggih kula cobine maju, Man. Ya kono dijajal. Lho, aduh, jenengan ngopo teng mriku to? Ini nonton tandangi Dursasana. Setyaki. Akhire iki apa kaya ngene. Wah males e. Ayo meneh. Wah, aku ya iso kaya kowe iki padake. Ora ping kowe tok. Radalah puter. Udawa, kon rene Udawa. Betap. Apa maju kowe? Ayo bertemu kembali. Biar sok dolan bareng kowe kok. Kapan bayarine? Wis kangen aku iki wis kok ngene iki. Aku wis ora kaya ngono kuwi meneh. Wah, ngapusi serangane ora gau nek ngono kuwi. Aku wis ora kaya ngono kuwi meneh. Karo bali wae. Rasik rasik kau. Man, piye? Mang mriku, Man. Ana apa? Ajeng dibayari Udawa. Apa iya? Mang mriko to nek mboten percaya.
dibayari po. Apane? Alah. Dur sisi dur mau ngomong arep dibayari Udawa. Oh, arep tak bayari. Wah, aku ya melu. Ki lho bayare. Ah. Dur, Man pripun? Lega mboten man diantem. Ngapusan jenengan. alah. Kurawa kabeh kok ora ana sing jedak, ora ana sing ampuh barbar blas. Man. Paman baca ya cengkunyi. Man. Pripun, Man? Ngapa kowe maju? Mboten kok. Dia mboten ngajeng maju. Namung apa jenenge ngetok lah, ngetok. Gayane nek jaman cah iki ngetok, Man. Ngetok. Heeh. Nek ora ngetok ndak ora apa jenenge? Ora fire. Fire ki apa? Ora alah, apa jenenge niku, Man? Apa aku ya ora ngerti pun lali kula tak mlebu melih mawon. Alah. Kakang Durna, pripun Tek Patih? Mang mriki, Mak. Kakang. Pripun Tek Patih? Enten apa? Niki Kurawa kalah kabeh niku pripun? Oh, niku pun biasa, ampun kaget. Kula tinggal ngopi ya. Matke Kurawa perang ki do kalah kabeh wis biasa. Wis kulino. Ah saben-saben Kurawa arep gayuh apa wae kok mesti dibarengi Pandhawa. Oh niku pun mesti jenenge lakon Dik Patih. Ha ngene Nduk. Tur ora ana apa jenengane? Ora ana sing iso menang nek ora barengi Pandhawa ya barengi apa Dwarawati. Oh niku nggih pun lakon Dik Patih napa mleten Setyaki kula trima ndelik Dik Patih. Nggih. Saniki pripun iki pun to Dik Patih. Tak kira kok ora ana gunane ngladeni Setyaki kalih Udawa niku mboten enten gunane. Ibarat mung rebutan kemeri kothong pun mangdhawake kalih Kurawa kok penjalen nyimpang dalan. Oh nggih, kowe Kurawa Setyaki ora perlu dialeni prayogane disingkiri wae ning karo dalan. Enggal nedang Mahasingha Samun nyisup-supining Suparna. Nenggih putra nata ing Astina, satriya ing Sarja Binangun. Bekasih Raden Lesmana Mandra Kumara ya Raden Saruja Kusuma. Kapilar milar saking praja manjing Manakrendayana Amanguntapa saking Semedi sedakep saluku juga. Eling-eling nadyan Raden Lesmana putra Nalendra nanging datan nate lampah prihatin. Mila denya Manguntapa kaya datan manteng pangestine krana semua ajrih dhateng kawontenaning mono. Sekedap-sekedap unjal huswa, sekedap-sekedap ngombe wedang putih sarwi dahar nyamikan. Parandene mangke saged nuwuhaken pangariba ingkang wonten ing kayangan Dandang Mangure. Dados sakala praptane Sang Pandya Betari Durga dewaning panggodha pangrencana anggugah denya tapa dadi kegragapan Raden Lesmana wau.
Langing driya mangu-mangungkung kanduhan rimang lir lena tanpa kanin ong yen tantulus mangku tiah utama Batu-batu lae-lae. Nganti gawe gegereng kayanganku dandang mangure. Jebul ana titah ingkang tapa ning wana Krendayana kene. Ora paling iki wae ulun Lesmana mantra Kumara. Woi. Iki ning alas kok eneng cewek. Ana wong wadon nek rupane kaya buta. Ning kok awake wewek apik ya. Iki sapa iki? Batu-batu wong kaya ngene malah padhake apa wae. Lesmana. Nadyan kaya ngene ulun iki widodari, ulun Bathari Durga. Oh alah. Pandya Bathari Durga to. Aduh nggih maaf. Lah mboten ngertos kok nek ngaten nggih bekti kula kunjuk Eyang Bathari. Iya tak tampa Lesmana tak lampa. Banjur ana pigati apa dene jeneng kita topo nang alas kene Lesmana. Eyang Bathari. Gandeng kula niki anak ratu kula sesuk bakal dijunjung gumanti ratu ing Astina. Nanging kula kedah tapa riyin. Kula kedah kadunungan wahyuning ratu. Mulane sampean pancen dewa sing ampuh kula mangtulungi Eyang. Lah iya Lesmana iya. Batu-batu sejati loro iki wis resa apa kang mbok gayo kuwi aja sumelang. Kula bakal minangkani gayoke wahyuning keprabon ning ana syarate. Apa sekirane kowe sago Lesmana wonten srananipun? Lajeng srananipun napa Yang? Sranane ya kuwi raning besok bakal dumadi perang gedhe Bratayuda Binangun. Tak gayoke wahyuning keprabon nanging besok yen wis dumadi perang Lesmana kudu dadi pangane para wadya baju barat. Piye sago apa ora? Eyang. Perang Bratayuda niku tesih dangu. Tur niku ya durung karuan dadi nggih pun mboten apa-napa. Waton kula iso kedunungan wahyu keprabon kula saguh. Kula saguh yen benjang kula dados mangsane baju barat Eyang. Batu-batu Lesmana. Sumamu disekseni jagat cahe sine. Yen pancen mengkono tunggun sawetara tak munggah ning kayangan Suralaya. Tak gayuhke wahyuning keprabon nggih matur sembah nuwun Eyang Bathari. Asik entuk wahyu asik.
kan samar pamoring sukma sukma winayo ing sepi siripun talanging kalbu lae nganti gawe kaget atiku jroning ulun ngambah antariksa sedya sawaning kayangan Suralaya lah kok dadi aku kepethuk cahya biru maya-maya mongko cahayane sumunar tejane manter nae lha kok ora mblereng iki wujude apa batu-batu lan yen pancen kita bisa tata jalma mara gage kita waleo sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksaminipun pukulun Pandya Betari Durga batu-batu kita wis ngerti marang ulun nggih kula sampun ninga dhateng paduka pukulun sembah pangabekti kula kunjuk ya tak tampa ndadekke bombong tias ulun banjur prasaja wae kita kuwi sapa nggih waleh-waleh menapa kula menika utusanipun pukulun Sanghyang Jagat Girinata dene kula menika sejatosipun pangejoantaipun Wahyu Cakraning Rat pukulun batu-batu kita Wahyu Cakraning Rat nggih yen menapa bener kowe Wahyu ning Kalalendran utawa Wahyu Ratu kasinggihan mekaten malah kalenggan menika sampun titi wancinipun kula kedah mandhap ing Marcapada badhe ngupadi panitisan kula batu-batu ayo iki sing tak goleki batu-batu kepasang nyuci katuju ngene Cakraning Rat nganti tarewang aku bakal suara ing kayangan sejatine aku mung bakal nyuwun Wahyu Cakraning Rat tak suwun supaya gelem ngomongi marang putu Lesmana mula reneng nyatane saiki malah ketemono kene kowe manuta tak suwun supaya gelem ngomongi marang putu Lesmana pukulun nyuwun pangapunten paduka menika dewa mestinipun sampun pono dhateng pernatan bilih Wahyu tumedhak ing Marcapada menika boten dipun boyong kalian sinten-sinten nanging kula kaparingan purba wasesa utawi kamardikan ambilih dhateng swarga kula momong dhateng jagatipun titah Marcapada mongko menawi sisip lan kesluranggen kula ngomongi titah yakti mboten badhe saged ngruwat saking memala satemah badhe mbabar angkara gung nanging menawi cundhuk jumbuh lan gambuh saektine bakal ambabar katentremaning jana luka pramila saestu nyuwun pangapunten yen kula mboten saged minangkani pukulun batu-batu ngandar-andar ngedungkur kakehan gunung sing tanpa guna Cakraning Rat yen kowe ora gelem ngomongi putu Lesmana apa kelakon tak ruda paripeksa yen kersa paduka mekaten monggo yen saged wala tak ruda paripeksa tenan kowe Cakraning Rat batu-batu madhep
Astuna Masidam ingkang nedeng sedagep saluku juga Mahasing Asamun ngisep-sepining supana iki putra Ndwarawati Raden Samba Wisnubrata. Raden, yen ulun wis padhake nggon kita semedi katon meleng ciptamu muhung angesti marang apa ingkang kita gayuh. Kang mengkono kaya prayoga banget lamun ulun nedya nodi marang jeneng kita. Ulun nedya njajal ngomongi marang jagat kita, nanging lamun kita wis kadunungan marang ulun, banjur watak kita malah anggunggung diri umuk sesongaran ngegungake dupeh dadi putra Nalendra, seneng ngendak gunaning liyan kang sarta ngendelake marang kabeh kabisan kita. Ulun bakal uwal saka jagat kita, kang mengkono bakal ulun todi. Ulun nedya mapan ana jagat kita, nanging eling-elingan kabeh pitungkas ulun ya ngger Samba. Nggonku ninggal kasatriyan Paranggaruda. Nglakoni tapa ana kene lha kok jebul lamat-lamat krungu swara kang dumeling ana ing Karna. Bareng aku yen to iki mau wujuding Wahyu Cakraning Rat, nanging wis manjing ana anggaku temah jugar nggonku tapa wae lah dalah. Yen ngono wis kasembadan sing dadi sedyaku nggonku kepengin kadunungan wahyu ning ratu. Nah, iki bakal pinardawa kamulyane Samba. Tedhak turasku besok uga bakal dadi ratu. Ana ing Nuswa Jawa bakal saya moncer bakal anjayeng bawana uripe Samba. Dasare aku saiki wis kedunungan wahyu ning ratu, mesti wae aku uga kasinungan kadigdayan linuwih. Dasare aku ki ya bagus. Sapa wae mulat karo Samba mesti bakal padha lirip. Wah, lah iki mengko yen aku bali ana Ndwarawati mesti bakal padha disubya-subya. Samba wis kedunungan wahyu, wah lah bakal kajen ngeringan. Lan aku bakal kondang Kajana Priya. Raden Samba, ulun lagi wae manggon ana ing jagatmu, nanging Samba wis umuk sesongaran. Pertanda Samba ora kuat kadunungan Wahyu Cakraning Rat, ulun uwal saka jagatmu Samba. Waduh. Wah, mati aku. Duh, Sang Wahyu, paduka badhe tindak pundi? Paduka kedah ngomongi kalian Samba Sang Wahyu, Sang Wahyu.
saya dalu raras apyor sorot lintang ganggu medap titi sonyo madya ratri lumrang gandaning pos pita karanggewan putyaniro sang dijawara mrengeng lir swaraning madu pronto manungsung sarining kembang Sirping sangar kugumatosing dalu jroning ratri dereng wonten ingkang kacarita amung Sang Hyang Pertama Pati ingkang jemedhul saking Brangwetan nadyan kalangan mega arsa gunung-gunung marandene bisa merbawani jagat raya. Dupi tatasing kamantian dewasane ana kawusa wancin wis ngancik gara-gara. Sukramangkara tumpak mendo tete kalopo sumawar cita anggara rekata Buddha Mahesaras pati mintuna eka dwi tricatur panca cacapto astana dasa semanten perbawaning gara-gara nanging gara-gara ingkang dumating jahating pakeliran sakti amung kinarya ngurmati jemedhuling Parpat Punakawan Kelurah Semar Gareng Petruk Semauna Kelurah Bagong ingkang samya gegojakan padyaning ora romba alon arire